Di. Ana sing ngopong mesine bahaya kuwi. Apa kan membahayakan no? Tetap membahayakan, tetap raisa mati kan terang. Ngomong rak lang ben iki. Endi ta? Kasihan ya. Aduh, nang ngene sinyale jan delai. Ndelok nang mbak. Nang map pemadam wae, Pak. Pemadam kebakaran. Kok metu nang map lagi tak klik sing kasihan. Mau ditelepon ke apa, Pak? Pemadam kebakaran. Apa kuwi? Ini dulu ya. Oh iya. Mobilnya nanti. Soalnya nanti ya mau. Oh seberang. Nanti. Pemadamnya. Udah. Anu mau. Ya. Ya. Gue kaos orang-orang kuwi. Ya padaku dong. Kekabaran. Kebongan. Wah, selangnya ya bisa nyanda. Ulan malah. Di telepon meneh, Mek, kan lewat kene. Lewat kali pakis. Sik nomor telepon mau. Ini ngomong lewat Kalipakis. Selamat sore, dari Kalipakis, Mas. Itu lebih dekatnya malah lewat Kalipakis, bukan lewat Brajan, Mas. Oke, selangnya bisa nggak nyampe? Oh, iso gede kok, linen. Iso. Aku orang disiram. Aku melebar. Wes, dijupuk pinggirnya. Yang penting ram-ramen sih, Tom. Itu pemadam memang. Iku mau ngabari. Satu unit pemadam sudah di lokasi, Pak. Oke. Okay. Itu nomor pemadam kasih ya. Oh, ngono. Larang dulu. Larang bukan kaleng-kaleng. Murah. Larang bukan kaleng-kaleng, Bos. Yuk joget ngene lho. Aku ora iso mbar wonten nek iso rong dolar kali ya. Putih kabeh. Oh, aku sewa pomel. Wah, ini kono. Nek ndak patut iso. Oh, aku mata meneh mek nang anu, nggone awak dhewe nang dhuwur.
Hah. Ayo aku kok ngono. Nggih, Mas. Ngomepe wing nang sarang building. Kok nek kon dhuwur? Kan dhuwur. Bulan tenan. Kowe kok kelaru ngebel ambulan itu macam. Ora. Oh, ditekan sing nonton kelap lipe. Pak men sik mau blabang-abang kan mriki. Kan iso kasih jine nang kidul. Gitu. Nang Brasa. Yo dadanan nek mangge. Aku mlaku nabrak wit ra weruh cemplung. Ini cendik iki jenenge. Woi, ambulan. Ya ambulan tenan. Heeh. Lara apa ambulan dene? SOP biasa. Yo dene yo kok polsek barang ngono. Kalau si B, kalau si B, kawek cantian, dredek. Kurang HPD, rasa nyeting. Tak jadi begini. Kabaran.